Koyok diayak lur. Dalane rencek. Piye meneh lek gak rencek iki asale cor lur. Bendi dina-dina liwat dalan koyo ngene lur. Asli iki wis cor lur. Umur pirang tahun ngono terus dadi koyo ngene iki. Dadi pecah-pecah maneh. Wesine jepat-jepat lur sampean. Iya lur. Wong treke dhewe lho ndeyek-ndeyek yo anu wisan. Ki lur sing paling horor ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Lur, delengen ana truk rombongan lur. Ki ngemot materialan yo. Rata-rata pasir, terus kadang-kadang yo watu-watu gragal lur. Nah, lokasine iki neng Desa Sidorejo, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar lur. Salah siji akses utama saka Kediri wates Blitar lewat Penataran lur. Dadi dalan iki ngubungake wates terus Bedali ngancar Pasar Patok. Awake dhewe mau bar ngliwati Pasar Patok. Lagi lur dalane. Dadi dalan iki wis dicor lur sejatine, tapi ya kuwi kondisine ora optimal. Nek bagian-bagian tertentu kuwi rusak-rusak lur. Apa penyebabe rombongan truk kaya sing tak omongne mau wis ana liwat maneh. Mau wis 3, ki 2, 5 dulur-dulur iso diitung dhewe. Ya telaten. Balik maneh lur iki jalan utawa akses utama saka wates nang papan wisata Kawentar Kondang Candi Penataran Blitar. Yen dalan iki sempurna alus lur, cor terus diaspalno, ndah neo nyenengake perjalanan lewat dalan iki lur. Ki cedhak pom bensin Sidorejo lur, perbatasan arepe masuk nang Desa Sumberasri. Lah koyok diayak lur. Dalane rencek. Piye meneh lek gak rencek iki asale cor lur. Aduh. Ndah neo penduduk kene rasane kaya apa. Bendi dina-dina liwat dalan kaya ngene lur. Asli iki wis cor lur. Umur pirang tahun ngono terus dadi kaya ngene iki. Dadi pecah-pecah maneh. Wesine jepat-jepat lur sampean. Ki lho kaya ngene iki lur. Lah ngarep Pagerijo kanan jalan niku SD Sumberasri lur. Koyok ngene iki lho lur. Asline kan yen gak rusak ngene iki, asline lur. Ya mungkin kelebihan beban iso uga. Dadi duduk kelas dalane lur. Ya wis, padahal ya nurutku lho dalan cor ngono ki tumrap desa yo larang lur wisan biayane. Ki prapatan ngarep yen ngiri arah Ngancar terus Gunung Kelut lur. Yen nganan ya tetep Desa Sidorejo lur iso-iso. Sidorejo bagian jero lur. Soale kene iki dusun utawa Desa Sumberasri lur. Tapi aku gak ngerti apa kecamatane isih Kecamatan Ponggok apa melok nglegok lur.
yen Penataran atau Candi Penataran kuwi jelas melok Kecamatan Legok Kabupaten Blitar. Yen gak rusak jane ngene iki lur lah. Tapi sing ono mruntus-mruntus mang jelas wis rusak lur. Asline perjalanan saka Wates terus liwat Bedali, Ngancar, Pathok iki lho lur. Terus liwat Sidorejo ki mau, Sumber Asri, yuh mesti anune lur mesine. Kuwi perjalanan paling asik lur. Soale perkampungane ki yo resik, wit-witan ijo pinggir dalan. Tapi yo kuwi yen musim mudan gak nemen-nemen bleduke, tapi yen pas musim 3 utawa musim kemarau bayuh kene iki lur. Arepe marung ngono ki rasane males. Lah iki untunge kan ana sisa-sisa musim mudan dadi bledug sing kudune mabul-mabul yen nenek mobil liwat ki lur. Kuwi rada teredam. Pemenah ndek ngenane kan barudan rada deres lur suwi. Lagi ada arepe tikungan, engko yen ngiri lurus iku tembus perkebunan gambar lur. Iso uga neng Candi Gambar Wetan. Yen arah Penataran tikungan iki pertigaan iki ade njukuk kanan lur. Ki isih tetep Desa Sumber Asri. Lah ki lur, sing rono dalane alus lur aspal. Paling gak tinggi liwat truk-truk koyok ngono ki mang. Lah terus iki asline dalan kembar iki kan apik banget to lur. Ngiwonengen alus terus taman-tamane iki yo ngrumbul. Pernah koyok ngono ki situasine. Tapi saiki yo rada merana, yo ora rada nurutku wis merana banget koyok ngene iki lur. Dalan sing wis cor terus wis diaspal dadi balik koyok ngono kuwi mang. Lang mesake toko-toko neng ki pasar lagi lur kanan jalan mang kan toko-toko kiri jalan kuwi tapi oke sing tutup mergo bledug termasuk warung-warung kene ki lur jane kan akeh ana warung mie, warung lontong ngono ki dan tapi ya kuwi oke sing tutup lur mergo bledug banget. Yen iki sik resik mergo pancen jek tas lur paling setahun dalan iki core dadi. Gak ngerti ki apa engko mutune diperkuat berkali-kali lipat. Dadi yen diliwati truk-truk materialan mang bakal awet ya ditonton wae. Mergo pancen sik setahun ku ngenek. Dalan iki neraka jahanam dalan iki nang ngarep lur. Lek sing kono mang neraca tidak terlalu jahanam. Lek iki neraka super jahanam. Yo sorry lur mergo aku liwat dalan iki zaman biyen wis belasan puluhan tahun kepungkur gak tau penak. Gak penake apa wis jelas rusak. Ya wis gak karu-karuan rusake. Yen gak udan utawa 3 bledug, yen udan jembrot. Gak ono pilihan, kamerane mesti ndut-nduten. Jadi malah mepet lur isone golek dalan padahal yen kemepetan lek gak hati-hati iso kecemplung jurang mergo ngiwonengen iki jurang lur. Ki jembatan lahar Desa Kedawung lur. Yen iki aku yakin Kecamatan Nglegok. Lek Sumber Asri mang aku gak yakin mungkin melok Nglegok ketoke lho. Yen Sidorejo ki jelas Ponggok kecamatane. Masuk Desa Kedawung, Kecamatan Nglegok, Kabupaten Blitar. Koyok ngono iki lho dalane wis gak ana sing dipilih lur. Wis kudu ndut-ndutan. Maksudnya kendaraane sing ndut-ndut. Kamera gak iso tenang blas lur. Lho. Sing iki rada lumayan ngarepe ketoke. Terus cilik jembatane dadi yen enek truk ngono ki ya
kudu mandeg dhisik lur yen pengen slamet utawa hati-hati lur, ana sing ngatur. Bayuh lur. Wong treke dhewe lho ndeyek-ndeyek yo anu wisan. Ki lur sing paling horor ki. Jane ki rada alus dalane, gung rusak maksudku. Ya lagi panjenengan anune apa ning ngecore. Cuman dalane kan cilik, dadi yen ana truk-truk mobil gedhe ngono gak wani lur arep simpangan. Makanya diatur gantian. Oke, saiki ganti kene lur sing liwat. Wis pira mangan nek sing ngitung treke porong lur pira jumlahe. Desa Kedawung, Kecamatan Legok, Kabupaten Blitar. Dadi mau ade ngliwati Desa Sidorejo, Desa Sumberasi lan iki masuk Desa Kedawung. Delok nur dalane. Beh. Koyok ngene iki lur. Lek udan jemek, sembrot, banyune nyembung kang mempercepat kerusakan uga. Dadi enek lubang cilik terus kelebon banyu, mbuh banyu udan apa banyu apa jelas apa kuwi rusake luwih cepet maneh. Penderitaane sik gong berlalu lur iki, engko sampe paling gak perapatan kono, ngarep enek perapatan lur. Padahal kene iki termasuk jalur rame lur. Amarga pancen salah siji akses utama saka Pare, Pelosok Klaten, Kediri, Wates, Ngancar kang bakal nuju kawasan wisata penataran lur. Ndahne apa dalane gak rusak no kira-kira luwih rame maneh dalan iki. Yo pernah lur alus tapi yo gak suwi paling pirang wulan ngono rusak maneh. Ki lur sik kaya ngono ki lho dalane. Jane yen kene dalane wis cukup gedhe lur. Yen bis cilik ngono simpangane bis gedhe yo gampang, cuma yen dalane kaya ngene kan yo rada piye yo rekoso. Lho iso dideleng dhewe to. Dalane bolong-bolong bubrah. Prapatan ngarep iku yen lurus engko iso tembus kota Blitar. Yen arah kawasan wisata Candi Penataran termasuk Bung Karno ya iso mubeng ngiri lur. Ternyata belum selesai penderitaanku. Tapi zamane gung diaspal mbiyen lur, yo aspal tapi lawas. Kuwi yo aku iso nampa memang aspal lawas terus piye maneh. Sing atiku rada grundel kuwi dalan wis didandani apik-apik. Terus dalam waktu sedhelok wae kok wis rusak maneh kuwi lho rasane kok gelo. Sanajana gak melu duwe lur. Piye bar didandani apik cor halus. Umur pirang wulan ngono wis balik bubrah maneh. Kene iki biyen malus lur dalan mendekati Candi Penataran kene iki. Ya yen iki wajar mergo rusak amarga usia lur, mergo lawas. Dadi
rusake iki wis suwi pirang taun digawe. Lelek sing cor mang bulanan nek bulanan kok gur setahun 2 tahun kaya ngono ki mange. Tapi ya mbuh ra genah hitunge piye, sing ngerteni kan ya penduduk kono dhewe paling ora pemerintah setempat, Lur. Ki Lur wis masuk gerbang kawasan wisata Candi Penataran, Kecamatan Nglegok, Kabupaten Blitar. Sepi Lur saiki sanajano prei, aku wis kerep to rene iki setengah tahun terakhir ki aku rene enek ping 4 Lur. Ki sing kelima iki aku rene iki. Dalam waktu sekitar setengah tahun. Kadang sesasi aku ping pindho. Ki mulai masuk area kawasan wisata Lur. Toko-toko rame tetep, tapi pengunjung sing sepi. Padahal iki dino Minggu Lur. Aku biasa parkir nang kene iki terus ngopi pisan Lur. Biyen kene iki enek apa jenang kolake saiki enek. Mas kopi gak gawe gula ya? Pahit. Ya daharane di mamsikno. Ngerak medhetek iku. Ki Lur kopine tanpa gula Lur. Aku kan wis bolak-balik mrene dadi yo wis eruh rasane, wis hafal bakule. Jajane rata-rata jajan kemasan, mu ana tahu ki sing tradisional. Bismillahirrahmanirrahim. Jane pengen pedes-pedesan enak lomboke siji muan. Dilalah ra pedes pisan nasib. Ki Lur ki Candi Penataran yang disawang saka parkiran. Sah rehne wis teko kene yo gelem ra gelem tetep tak sepi Lur Candi Penataran. Kang areane ombo menurutku gede termasuk yo. Terus patung Dwara Pala kembar iki. Terus sisih kanan ana kantoran, ki aku ora bakal mlebu Lur. Dulur-dulur yang pengen ngerti bab Candi Penataran wis ana videone nang kene, yen gak kliru 2 apa 3 video ngono bisa dibuka-buka. Kanggo dulur sing durung subscribe, monggo subscribe Lur. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.